dosa nggih. Kula Elisa ajeng ngucapaken sugeng ambal warsa katur kaping mudar wis kaya kalih kalih hatus pitung dosa 5 gangsal 700 dasal kalih hatus 70 gangsal. Ngandel ora. Kowe anggere muni acara ulang tahun sing kepira ngono kuwi sing bahasamu sing teng pletot menggo nangka kuwi. Kathah nek wis adusan akeh Pak. Nek tekan 20 ngono ora apa-apa, nek adusan ya mumet endase. 700 dosa 75 gangsal dosa. 200 pitung dosa. 207 dosa gangsal. gangsal. Limone rasa disebut. Gangsal. Nah.